Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Kyai Ahmad Kamal Hambali rahimahullahu taala wa nafa'na bihi amin. Rabbi mangeni kelawan rahmat dateng kubure Gustine umat. Rabbi mangeni kelawan rahmat dateng kubure Gustine umat. Ba'da wus lewat mangsa rong wulan sangka molahi ngendut wetengan ana Madinah seda ramane nalika tilek kabeh pamane mukim ing kono mangsa sesasi nyandang penyakit hingga mungkasi lan kuburane padang mencorong wong kang ziarah hasil penyandong. Badane sangang wulan wetengan pareklah zaman hasil sinuson nggih atau napa iku sat apa meme iku aku gak iso maca iku ya. Bengine babar Siti Aminah padha ngrawuhi Maryam Asiyah lan widodari sangka suwarga paring bebunga seneng geduga nuli peputra Surya pituduh tanggal purnama sampurna wutuh. Rabbi mangeni kelawan rahmat dateng kubure Gustine umat. Rabbi mangeni kelawan rahmat dateng kubure Gustine umat. Iki pada wawaske pada napa mau ya. Ba'da wus lewat mangsa rong wulan ketika proses hamil niki sudah usia 2 bulan, janin sudah usia 2 bulan sangka mulahi ngendut wetengan ya, ketika mulai ngendut apa ngandung ya ngendut napa artine ngandung ya, ngandung sing ning weteng niki hamil ya, ketika usia kehamilan sudah 2 bulan abai Kanjeng Nabi yaiku Sayyid Abdullah sedo wafat. Nggih. Terus wafate Sayyid Abdullah niku pas Kanjeng Nabi dereng lahir isih teng Madaran. Lah sedone wonten pundi? Wonten ing Madinah. Ana Madinah sedo ramane nalika tilek kabeh pamane. Dadi ya teng Madinah ya sedone teng mriko ketika tilek paman-pamane ya, paman yang dimaksud di sini akhwal ya, akhwal niku paman sing sangka ibu ya, paman sing sangka ibu. Nah, iki ya jipoko menawane sangka jipok sangka Al-Barzanji. Nah teng Al-Barzanji niki walamma tamma min hamlihi syahrani ala masyhuril aqwalil marwiyah tufiya bil Madinatil Munawwarati Abu Abdullah. Iso lagu koyo ngono. Iku lagu ning Kudus ya. Sekarang anyar gak ono lagu ngono kira. Iku lagu Kudus ning menoronan iku. Wa kana qad ijtaza bi akhwalihi bani adiyyin min at-ta'ifatin najjariyah wa makatha fihim syahran saqiman yu'anuna sukmahu wa syakwa. Nah terus ketika mau kelahiran ya, orang sasi niku terus ya, menurut apa pendapat sing diriwayatkan yang masyhur ya, abai Kanjeng Nabi Sayyid Abdullah wafat wonten teng pundi Madinah. Nah ketika napa? Ketika lagi berkunjung ning paman-pamane. Maksudnya pamane ya akhwal nggih. Akhwal niku paman yang dari ibu. Ya. Lah iku ning pundi? Ning Bani Adiyin. Nggih, teng Bani Adi. Pamane kenapa pamane Sayyid Abdullah sing sangka Bani Adi teng Bani Najjar nggih. Wonten teng Madinah niku.
Terus badhe niku mukim ing kono mangsa sesasi. Terus Said Abdullah niku sempat mukim wonten ing Madinah. Ya, dolan ning ngene pamane yo sampai mukim teng mriku sampai sesasi. Yo karena dolan-dolan yo ora kaya saiki yo. Nah kaya biyen niku bangsane kaya ning Madinah kok Mekah ning Madinah niku yo waduh nggih. Perjalanan tebih dolane ora trima sedina rong dina mestine. Ya sampai sebulan niki mukim ing kono mangsa sesasi nyandang penyakit ya nyandang terus nyandang sandangan ya nyandang ngagem penyakit gampangane ya terkena penyakit terkena sakit hingga mungkasi hingga apa pungkasan niku apa hingga sedo gampangane ngoten. Lan kuburane padang mencorong wong kang ziarah hasil penyandong. Jadi kuburane Said Abdullah niku ya padang mencorong ya wong kang ziarah sing ziarah gelem ziarahi napa makbarahe Said Abdullah niku hasil penyandong. Dadi penyandong apa penyandong? Penyandong iku donga-donga. Nyadung dongane. Nyadung donga maksudnya apa? Nyuwun penyuwunane. Dadi wong sing gelem ziarah nang kono ya hasil napa sing disuwun. Nah kados ngono. Iku nang berjanjine wa makatsa fihim syahran saqiman yu'anuna sukmahu wa syaqwa. Ya. Terus badhe niku bengine iki badane sangang wulan wetengan pareklah zaman hasil apa iku sinuson apa minuman apa iku apa iku huruf apa kula dereng jelas niku ayo pareklah zaman hasil iki nak nang kene wa analiz zamani ayan jalia an husoda nanti mau datanglah masa hilangnya haus ya berarti yo minuman niki ya pareklah zaman hasil minuman nah maksudnya yo seakan-akan koyo haus terus berbentuk minuman ya untuk minuman ya mau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku minuman sing luar biasa. Kunane mau ndimo wa analiz zamani ayyan jaliya anhu sodah. Ya, lah terus mahno terus ngoten iki terus wae. Bengine babar Siti Aminah padha ngrawuhi Maryam Asiyah. Dadi usia kandungane Kanjeng Nabi niku wau Sayyidah Aminah ya iku berapa 9 bulan terus badhe niku wis parek cedak napa babaran. Akhire bengine babar Siti Aminah padha ngrawuhi Maryam Asiyah. Terus pas babaran niku nggih pas proses lahiran niku dirawuhi napa Sayyidah Asiyah nggih. Sayyidah Asiyah niki sinten? Garwane sinten? Sayyidah Asiyah garwane sinten? Firaun ya. Kok apal iku Firaun bolone ta? Ya. Ya iki padha ngrawuhi Maryam Asiyah. Sayyidah Maryam niki sinten ibuke Nabi Isa. Ya, Sayyidah Asiyah niku garwane Firaun. Nah, niku besok termasuk napa jenenge perempuan-perempuan nggih terbaik yang ada niku ya Maryam Asiyah termasuk niki. Iku ngrawuhi, padha ngrawuhi menyaksikan nggih. Ya nderekaken padha melok nyemangati babarane pun sinten Sayyidah Aminah.
Nggak hanya itu, lan widodari sangka swarga. Ya, selain itu juga bidadari-bidadari dari surga niki nggih mengelilingi teng mriku. Paring bebungah seneng geduga. Geduga niku ya keduga ya seneng geduga. Ya, seneng banget lah gampangane ngono nggih. Nah, terus niki do paring bebungah ya ngucapkan selamat gampangane ngoten nggih. Nah iku paring bebungah. Nah iki ning napa berjanji hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryamu fi niswatin. Iki widodari niku fi niswatin minal hadiratil qudsiyah. Nah niki terus wa akhadhal makhadu niki diterjemahno nuli peputra Surya pituduh. Ya, pituduh tanggal purnama sampurna wutuh. Jadi nuli peputra Sayyidah Aminah niki nuli melahirkan Surya pituduh. Surya nggak Surya ya? Apa Surya? Matahari. Surya pituduh napa? Petunjuk. Jadi matahari sing dadi petunjuk, tanggal purnama sempurna wutuh. Ya. Nah, niki mboten kok tanggal purnama ya tanggal 15 mboten, maksudnya niku padha Syamsun ambek Badrun. Nak Syamsun niku matahari, nak Badrun niku bulan purnama. Ya, seakan-akan Kanjeng Nabi niki bulan purnama, sampurna wutuh, dalam yang sampurna. Sampeyan delok purnama niku indah. Bulan purnama niku kan indah. Niku Kanjeng Nabi seakan-akan kados ngoten. Yo wutuh. Dadi ora kalong, ora kaya ya bulan sabit ngoten mboten nggih. Nah, apa meneh kaya awal Ramadan winginane sing diperdebatno iki sida traweh apa ora iki. Iku bulane gak ketok. Nggih, bulan gak ketok. Lah iki Kanjeng Nabi seakan-akan kaya bulan purnama. Anta syamsun anta badrun. Nah niku. Nah iki terus badhe niki mahalul qiyam ya. Marhaban ya nura aini, marhaban jadal husaini, kabejan hunure netra kang ambah Hasan Husaini, Surya wadana wasmatu madangi iku bengine oleh diputraake Kanjeng ne agama tambah senenge lan bungah iku dinane mutrakno ibnatu Wahabin ing lanang Adam sekehe estri tarbisa merkoleh pangkat anane nglahirno junjungan kita Isa namane nemoni susah lan payah sekehe kufar anane tumerap bala bilahi molahi iku dinane suwara ora nyerupa bungahno apa unine wis temen jeng Nabi zahir bungah anane wis temen jeng Nabi zahir wis nyata bungah anane. Nah niku mahalul qiyam engko bar ngaji kira ya napa jenenge engko mahalul qiyam nggih niki mahalul qiyam dengan iki almus anyar ya ana mahalul qiyam anyar nggo basa Jawa nggo basa Jawa ya engko bingung apa iki iki kodi iki kok maulid iki kok ana mahalul qiyam koyo ngene iki. Enggak ana ning berjanji, enggak ana ning Syaraful Anam, enggak ana ning Simtud Duror. Nah iki ana ning kitabe Kiai Kudus akhir ngomong ngono. Ya, marhaban ya nura aini. Marhaban niku artinya apa marhaban? Marhaban niku gampangane selamat datang utawa marhab niku ya tempat sing ombo ya selamat datang gampangane ngono ya selamat datang di tempat yang luas nih maksudnya iki luas untuk panjenengan gampangane ngoten iki marhaban ya nura aini wahai cahayanya mata saya cahaya mata saya ya marhaban Jadal Husaini ya selamat datang Jadal Husaini yang menjadi kakeknya Sayyidina Husain ya
niki diurut kabejan honore netra. Nure netra niku netra apa netra? Netra mata nggih. Nura aini iku nure netra iku nura aini nggih. Ya. Kabejan sungguh bejo temenan. Ya honore netra panjenengan ya cahayane mata. Jadi cahayane mata niku sing paling penting dalam pandangan yo cahayane mata niku. Nggih. Pokoknya mata kok ora ana cahaya. Ya senajan mata iso ngeti tapi ora ana cahaya ya ora ketok. Nah iku cahaya mata. Kabejan honore netra kang Mbah Hasan Husaini. Jadi iki Mbah Sayyidina Hasan Sayyidina Husain. Nggih. Surya wedana wis metu madangi iku bengine. Wedana artinya apa wedana? Iki aku golek-golek momet iki mau, ha? Wedana artinya apa? Muka. Rai, muka-muka. Nggih. Jadi cahaya utawa matahari dari muka wis metu, matahari muka. Maksudnya matahari muka ya mentari sing mencolok niku lho angkon aning Al-Barzanji niku pripun? Wa muhayyang kasyamsi mingka asfalt lailatun ghurra'u niku lho. Nah. Wa muhayyang kasyamsi mingka mudhi'un asfarat anhu lailatun ghurra'u niku iku. Niku diterjemahke kados ngoten, nggih. Dadi surya wedana wa muhayyan niku napa? Wajah sing seakan-akan kaya matahari akhirnya metu keluar. Ya, keluar akhirnya terbit madangi iku bengine. Dadi madangi malam itu. Ya, bahkan diceritakan pada malam kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku mencorong, momo do ngerti. Ku napa iku? Bahkan sinare niku iso dingeti sampai engko waduh niku. Nah, niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Madangi iku bengine. Bengine oleh diputraaken Kanjeng Nabi pada malam yang dilahirkan. Diputraaken maksudnya apa? Dilahirkan Kanjeng Nabi ya, yang mana pada malam itu Kanjeng Nabi dilahirkan. Iki puadang, bengi iku puadang. Agama iku ning iku apa? Sururun ya Lailatul Maulidil ladzi kanat asfarat anhu lailatun ghurra'u niku nggih. Terus agama tambah senenge lan bungah iku dinane. Ya. Jadi agama ya iku tambah seneng, tambah bungah ya berkah lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada hari itu tambah bunga. Iki terjemah dari Lailatul Maulidil ladzi kana lid-dini sururun biyaumihi wazdihau. Nah niku. Sampeyan nek maca Al-Barzanji niku une iku diwacani kabeh nggih. Ya aja mbok wakaf-wakafno iku. Nek sadurunge mbok wakafno ora apa-apa. Ya. Iya, sana. Iya, iku ora apa-apa. Tapi nek maca syairan iki, nek mbok wakafno niku mboten pas. Soalnya apa? Niki syairan nggih. Engko ana bahare dhewe. Nah, niku sing pas iku ya diwaca uune nggih. Misal wa muhayyang kasyamsi minka mudhi'un asfarat anhu lailatun gharra'u. Ya ana une nggih aja gharra, mboten. Cara maca berjanji seperti itu. Terus Lailatul Maulidil ladzi kana lid-dini sururun biyaumihi wazdihau. Ya, paham ya? Paham mboten cara maca? Karena iku syairan. Ya. Ya umanalat biwat ibnatu Wahbin. Engko termasuk padha wae sing ana bait berikutnya yang lainnya. Niku padha ana iku padha diwaca nggih. Kados ngoten. Lah niki mau bait napa ning Maulid berjanjine Lailatul Maulidil ladzi kana lid-dini sururun biyaumihi wazdihau. Mutrakno ibnatu Wahbin ing lanang Adam padane. Dadi ibnatu Wahbin niku sinten? Sing anak wedoke Sayyid Wahab sinten? Sayyidah Aminah. Sinten? Sayyidah Aminah nglahiraken
nglahirno bayi lanang yang adam padane. Adam artinya apa? Tidak ada. Gak ono podone, ora ono bandingane. Iku satu-satunya ya. Ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ora ono sing madeni. Ya. Sekehe estri terbisa merkoleh pangkat anane. Sekehe estri niku apa? Ya ibu-ibu ya. Wong wedok-wedok kabeh wong wedok-wedok tidak bisa terbisa mboten saged memperoleh napa? Memperoleh ya pangkat anane ya, pangkat itu ya tidak bisa memperoleh kehormatan jadi ibu nabi akhir zaman. Jadi orang wedok sing ya saged apa untuk kehormatan sing koyo ngeten iki ya, yang diperoleh oleh Sayyidah Aminah. Kuna ning Al-Barzanji pripun yaumanalat biwad'ihi ibnatu Wahbin min fakharin malam tanalhun nisa'u. Sayyidah Aminah mendapatkan kehormatan, kemuliaan kebanggaan yang tidak didapatkan oleh perempuan-perempuan lain manapun. Ya. Iku kados ngoten. Terus nglahirno junjungan kita ngungkuli Isa namane. Ya Sayyidah Aminah melahirkan junjungan kita, pemimpin kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana melebihi Nabi Isa, melebihi nabi-nabi yang lainnya. Itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namune susah iki satrene ya. Wa atat qomaha bi afdhala mimma hamalat qablu Maryamul Azra'u. Jadi dok biyen sadurunge Kanjeng Nabi niku wonten wong wedok sing mulya untuk kelahiran, untuk nglahirno sing mulya. Sinten? Sayyidah Maryam. Jadi Sayyidah Maryam nglahirno Nabi sinten? Nabi Isa. Iki wong wedok mulya. Lah Sayyidah Aminah melebihi Sayyidah Maryam. Karena sing dilahirno Kanjeng Nabi akhir zaman. Ya. Iku kados ngoten. Ya, untuk kehormatan yang melebihi kehormatan yang didapat oleh Sayyidah Maryam. Ya, karena Sayyidah Aminah melahirkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, iku mau maksudnya ngoten, nglahirno junjungan kita ngungkuli Isa namane. Ya, ngungkuli Isa namane. Nemoni susah lan payah, sing nemoni sapa? Seke kufar anane. Ya, sing nemoni susah niku mboten Kanjeng Nabi, mboten Sayyidah Aminah, mboten, tapi wong-wong kafir niki lho. Nemoni susah lan payah seke kufar anane. Terus saat kelahiran Kanjeng Nabi niku wau wong-wong kafir niku udah susah. Kenapa susah? Nanti dijelaskan patung-patung niki do brolo-brolo, do jungkel winginane wis ana nggih. Do jungkel nggih. Terus bakdo niku ana api, engko bakal wonten ana api sing biasane disembah selama ratusan tahun. Niku gak tahu padem sama sekali. Pas Kanjeng Nabi lahir padem ujug-ujug. Ya, ujug-ujug mati. Ya, terus wis macam-macam kejadian. Jadi pada saat kelahiran Kanjeng Nabi niku wong kafir do susah niku. Mulai saka iku do susah. Ya, nemoni susah lan payah sekehe kufar anane tumerap bala bilahi. Bilahi napa? Celaka bilahi. Bilahi niku apa? Celaka. Ya tumerap bala bilahi mulahi iku dinane. Dadi mulai saat itu wis kena balak-balak. Wong kafir niku wis ya untuk musibah, untuk celaka ya niku ngapa mergo kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah niki nanteng berjanji maulidun kana minhu fi tali'il kufri wa balun alaihimu wa waba'u niku nggih. Terus suara ora nyerupa bungahno apa unine wis temen jeng Nabi zahir wis nyata bungah anane. Jadi suara yang tidak ada rupane nggih atau hawatif niku ya selalu ngei bebungah nggih, selalu ngei bebungah. Ya alhamdulillah wis lahir, alhamdulillah nggih wis temen jeung Nabi zahir, wis nyata bungah anane. Wis temenan iki Nabi akhir zaman lahir nggih.
Iki wis nyata bungah temenan iki ya merga kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah ning niki wa tawalat busyral hawatifi angqad ulidal mustafa wa haqqal hana'u. Ya terus baton iki bagusno ngadeg lagune gak kaya ngono kuwi. Lagune pripun? Rabbi mangeni bagusno ngadeg a'immah kita krana hormat junjungan kita. Maksudnya bagusno niku apa? Nganggep bagus. Nggih, para ulama-ulama kita mensunahkan atau menganggap bagus berdiri, nggih, berdiri untuk menghormati ya ketika Kanjeng Nabi niki di napa tentang maulid Kanjeng Nabi disebutno niki. Ya, bagusno ngadeg ya nganggep bagus. Maksudnya bagusno apa? Nganggep bagus ngadeg berdiri a'immah kita para ulama-ulama kita krana hormat. Ngadeg niki napa ngormati junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapan wektune nutur pengalemane ya saat menyebutkan pujian-pujian pengalaman ngalem nggih terus ngalem nggih ya pengalemane ing Kanjeng Nabi kamulyanane ya nyebutke mulyane Kanjeng Nabi kelahirane Kanjeng Nabi lagi nateng Al-Barzanji wa qadista hadza wa qadista sanal qiyama inda dzikri maulidihi syarif ya immatun dzawu riwayatin wa rawiyah fatuba liman kana ta'zimuhu sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi wa marma atirillahumma qabrahul karim bi'arfin syadiyyin min salati wa taslim. Terjemah Rabbi mangeni kelawan rahmat datang ya kubure Gustine umat. Yang menit itu 26. Wis niki mahal qiyam nggih mahal qiyam sing lagian niki ya. Ora bid'ah iki, gak bid'ah tenang kok ya. Ya. Mahalul qiyam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala Muhammad wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Marhaban ya nura aini marhaban jaddal husaini kabejan hunure netra kang Mbah Hasan Husaini marhaban ya nura aini marhaban jaddal Husaini kabejan hunure netra kang Mbah Hasan Husaini surya wadana wasmatu madangi iku bengine oleh diputraaken Kanjeng Nabi ne marhaban ra'aini marhaban jaddal Husaini kabejan hunure netra kang Mbah Hasan Husaini agama tambah senenge lan bunga iku dinane mutrana ibnatu Wahabin ing lanang Adam padane marhaban ya nura aini marhaban Husaini kabejan hunure netra kang Mbah
Hasan Husaini sekehe estri terbisa merkoleh pangkat ananing lahirna junjungan kita ngungkuli Isa namane marhaban ya nura aini marhaban jaddal Husaini kabejan hunure netra kang Mbah Hasan Husaini susah lan payah sekehe kufar anane tumarap bala bilahi mulai ikutinane marhaban ra'aini marhaban jaddal Husaini kabejan hunure netra kang Mbah Hasan Husaini suara ora nyerupa bungahna apa unine wis temen jeung Nabi zahir wis nyata bunga anane marhaban ya aini marhaban jaddal Husaini kabejan hunure netra kang Mbah Hasan Husaini Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niki napa rencang-rencang Gus-gus teng Kudus iki. Wah iki nek digawe maulid enak niki ngono. Nanti kitab napa jenenge kitab niki Surya Cerita mertelakaken maulid junjungan kita niki nek di waos nggih. Sebetulnya sudah ada ya maulid sing basa Jawa ngoten sampun nate wonten nggih. Teng daerah Jogja kados Gus Ilham niku nggih pun nate maos kados ngoten tapi dereng gadah niki tiange. Nah niki kados napa jenenge mungkin nggih luwih eco ngoten niku. Luwih gampang difahami. Terus nak biasane nak sing diwaos sing Arab-Arab niku kan nggih wong iso nglagokno iso iku sampai apal tapi ayo terjemahe apa? Ayo iki maksudnya piye iki? Kadang kan mboten ngertos nggih. Tapi nek kaya ngeten iki engko diwaca nggih iku kaya ngeten. Langsung paham. Iki muga-muga besok ya napa jenenge kapan-kapan mangke saged ya napa mulai maulid niki nggih. Nggih mekaten insyaallah mangke dilanjutaken besok. Nggih besok niki fokus teng kitab niki nggih. Iki masih ada lagi ning halaman 6. Pira? 26 halaman nggih. 24 halaman. Ya, insyaallah tekanlah mangke lah. Ya sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.